hati yang bersih, atau dalam istilah Al-Quran disebut dengan qalbun salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudariku, hafizakumullah. Mari segenap umat Islam, pecinta-pecinta ilmu Nabi Muhammad SAW, untuk mengikuti kajian kami Risalatul Ma'awanah yang ada di Masjid Besar Gondang Legi ini pada Jumat malam Sabtu ba'dal maghrib. Mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan umur oleh Allah, diberkahi karena Nabi Muhammad SAW. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat, pecinta ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan kita semuanya senantiasa mendapatkan syafaat beliau fid dini wad dunya wal akhirah. Pada malam ini kita kembali akan mengkaji kitab Risalatul Mu'awanah, yang pada kesempatan ini kita memasuki bab yang baru, yaitu tentang pentingnya bertaubat, memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala dosa dan khilaf yang sudah kita lakukan. Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad di dalam kitab Risalatul Ma'awanah menyampaikan, faslun wa alaika bittaubati min kulli dzambin. Utawi iki iku pasal lan wajib iku wajib ing atasi sira bittaubati kelawan tobat, min kulli dzambin saking saben-saben dosa. Wajib bagi Anda, bagi kita semua, untuk bertaubat dari segala bentuk dosa-dosa, sawaun kana shaghiran au kabira, sawaun padha wae kana ana apa dosa shaghiran iku cilik, au kabiron utawa gede. Tidak peduli dosa itu kecil atau besar, tetap kita wajib untuk memintakan ampunan, bertaubat atas dosa-dosa tersebut. Zahiran au batinan. Zahiran secara zahir, terang-terangan, hale zahir, terang-terangan, au batinan. Zahiran iku terang-terangan, au zahiran, au batinan utawa samar-samar. Kita dianjurkan, kita diwajibkan untuk bertaubat dari segala bentuk dosa. Sebab dosa itu tidak dipandang kecil dan besarnya, tidak dipandang tampak atau tidak tampak, samar atau terang-terangan, tapi yang dipandang adalah mukhalafat lirrabbil alamin, duraka dumateng pangeran ingkang ngarsa alam. Terus jangan sepelekan karena dosa itu kecil. Dosa cilik kok digawe wudu ya wis rontok. Dosa ngene iki digawe budal nang masjid cepot kabeh nek embung-embung.
Bukan karena dosa kecilnya, tapi kepada siapa kita berdosa. Tetap Gusti Allah niku kadang-kadang berorang netepaken dosa alit, tapi hakikatnya besar di hadapan Allah. Ketoke alit, jenengan kelanggoni dosa cilik, tapi keranten panjenengan niku enteng, merasa ini adalah dosa remeh, akhirnya dijadikan besar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian pula kadang-kala dosa besar itu terlihat kecil di sisi Allah ketika orang yang berbuat dosa itu sungguh-sungguh merasa bersalah lan ngelakoni tobat dumateng Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita kok dianjurkan untuk bertobat dari dosa? Supadosa kula njenengan niku dosane gedhe. Sebab semakin besar dosa yang kita sanggah, semakin berat kita melakukan taat. Dosa lek wis gedhe, efek sampingnya adalah tidak bisa melakukan kebaikan banyak. Sebab niku pantangan kelakuan saya kata niku mboten saged bertemu dengan dosa besar. Nek pun wonten dosa ageng, kelakuan saya niki ngalah para. Boten purun cedek-cedek kali kula jenengan. Itu sebabnya kenapa kita disuruh untuk memperkecil dosa. Orang yang dinaikkan derajatnya oleh Allah kali pertama karena dia bisa mempersempit, karena dia bisa meminimalisir dosa. Dados sing ditingali kali Gusti Allah sanes kata ganjarane dhisik mboten. Itu sebabnya di sini sampaikan fa inna taubata awwalu qadamin yadhuha al abdu fi tariqillah. Fa inna taubata krono setunihi tobat awalu iku pertamane kodamin langkah pertamanya langkah ya do'uha kang nyalap sob haing tobat al abdu sapa kawula ha ing langkah al abdu sapa kawula fi tariqillah ing dalem dalane Gusti Allah. Maksudnya ya napa? Tobat itu adalah pintu pertama untuk orang itu diangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jenengan menawi nelitik niku ningali mendelaah para wali niku Gusti Allah niku diangkat dados wali niku mboten keranten kathah salate para mboten keranten poso setiap tahun nyambung dari tahun satu ke tahun yang lain, mboten. Tapi pertama kali niku
piyambakipun saged nahan hawa nafsune saking dosa. Senajano kelakuan apike niku setitik, perbuatan baiknya sedikit, salate nggih sedikit, posonge nggih sekedik. Tapi kenapa kok diangkat derajatnya? Karena dia sudah bisa meninggalkan dosa kecil, apalagi dosa besar. Dosa cilik mboten dilakoni, napa malih dosa gede. Dosa samar mboten dilakoni, napa malih dosa terang-terangan. Napa dosa samar para rawuh? Kreteke ati. Kula jenengan iki kan mboten nate berhenti, ati sing kemertek. Nuwun sewu, bener cangkem ora muni, tapi ati niku kadang-kadang misu balak-balik para. Ngajar balak. Eleke wong iki endek pesek. Cangkeme nggih sae alhamdulillah. Atine ireng metekel. Bojone nek sandinge putih bersih. Kok ono wong kaya ngene. Gak terima awake lek ana wong elek bojone ayo. Pawegel heran kok iso ya. Kena sihirno endi. Sing muni napa? Ati diladeni, atine diladosi. Ngoten niku atine diladeni. Lah iya. Kok iso? Tapi lisane diam. Lho ngeten iki para rawuh, menurut pandangan para wali sudah dikatakan dosa. Coba suudon terhadap tiang lintu, buruk sangka niku kan kelakuane ati ora. Loh niku buruk sangka kalau menurut Imam Sidi Abdul Qadir Al-Jilani ini sudah dikategorikan sebagai penganiayaan. La tadlimu ahadan walau bisu'i dhannikum, kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. La tadlimu ahadan, jangan kamu menganiaya siapapun. Miturut kula jenengan gambaran menganiaya lak naboi, jewit, nyepak, ngilokno, ngisin-ngisinno niku penganiayaan. Lek miturut kula jenengan niku sing dosa. Tapi menurut kadar pengetahuan para wali Allah Subhanahu wa taala yang dikatakan dosa bukan itu. Itu sudah dosa besar. Dosa kecil seperti apa? Suudon, buruk sangka. Buruk sangka niku wis dianggap dosa. Lah ngoten-ngoten niku kalian para wali ditepi, mboten gadah suudon, atine niku bersih. Setiap kali ada riak, sum'ah, takabur merasuk ke dalam dirinya, mboten ngenteni sak jam rong jam, sak detik wis disingkriaken, mboten diingu para. Sebab lek diingu mangke wedine dadi dosa. Lisannya digunakan untuk zikir Allah, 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 mau Quran, mau sholawat, hati ini diberseni. Lho niku para rawuh yang menjadikan para wali Allah, yang menjadikan para kekasih Allah diangkat derajatnya, bukan karena banyak sholatnya.
Syekh Abdul Qadir Jilani niku lho mana. Syekh Abdul Qadir Jilani niku lak pun Sultanul Aulia. Napa Sultanul Aulia? Raja di raja para wali. Beliau mengatakan para wali yang ada di dunia semuanya ada di bawah telapak kakiku. Artosipun apa? Kewalian ini sorku. Makanya piyambakipun sanjang Sultanul Aulia. Lho ngoten niku sanjang. Piyambakipun niku mengakui bahwa saya mendapatkan kewalian yang sedemikian besar bukan karena puasa saya. Aku duk polane aku sing poso akeh, mboten. Tidak karena sepanjang malam aku melakukan sholat mboten tidur mboten. Tapi napa? Bil karom wa sakhawatin nafsi. Dengan kedermawanan lan gedene pangapurane awak terhadap orang lain. Gak duwe ati unek-unek. Terus mboten gada dendam babar pisan ten atine niki, mboten gada perasaan nyalahken tiyang. Kosong ati. Lha kula jenengan kan mboten. Ngate turu begel nang tangga sing ten sandinge bedake. Pawegele digawa turu. Golek krungu tanggane niku rara ngoten, alhamdulillah. Ngoten kenek walat aku. Niki kula nate sanjang ten jenengan nggih. Ceriosi salah satu sahabat Nabi yang masuk ke dalam masjidnya Rasulullah. Kanjeng Nabi lenggah yang seperti saat ini ngeten. Kanjeng Nabi lagi maringi tausiah dengan terhadap para sahabat. Kanjeng Nabi niku diparingi pirsa, diberi ilham, diberi wahyu oleh Allah. Sebentar lagi akan ada orang masuk ke dalam masjid dan orang itu nantinya masuk surga. Iku disanjangaken kali Kanjeng Nabi. Para sahabatku, sebentar lagi akan ada orang masuk masjid, itulah orang ahli surga. Para sahabat niku nggih sami ningali sapa ya kira-kira. Akhirnya bener, nggak lama kemudian ada orang masuk, sholat 2 rakaat lenggah di pojokan, mboten ten ngajeng. Kanjeng Nabi nerusaken pengaosanipun. Besok lagi tepat waktu yang sama Kanjeng Nabi nggih dawuh meneh, sebentar lagi akan ada orang ahli surga masuk ke masjid ini. Coba sampean tengeri kabeh, ditengeri kali sahabat. Ternyata nggih tiyang wingi niku dugi malih, icrik-icrik mboten tiyang dekat dengan Kanjeng Nabi nggih mboten biasa. Masuk sholat 2 rakaat tahiyatul masjid, mendengarkan ceramahnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi binjingi sanjang maneh sampai ping 3. Sampai 3 kali. Akhirnya Sayyidina Abdullah bin Umar, putranya Sayyidina Umar niku kepo lek saudara niki. Kepingin semerap iki opo sih kok Kanjeng Nabi sampai sanjang sampai ping 3 kayak ngono iki. Jangan-jangan dia punya rahasia ini. Ini amalannya paling kalau malam tidak tidur. Wis aku meneh tak mendayo. Pagi-pagi datang ke rumahnya beliau, kula padhe mendayo ten jenengan nggih monggo mlebet. Lah mendayo ten Arab zaman singen niku mboten cuma 1 jam, 3 dina. Kira-kira lek sampean didayu 3 dina ya napa kok? Ya niku sampean. 3 dina lek zaman singen 3 dina niku mboten pareng ditangleti. Engkel lek wis oleh 3 dina baru ditangleti. Terus nggih diajak nedha, nggih salatan masjid,
Sing dipikirakan Sayyidina Abdullah bin Umar, aku tak ndelok lek bengi nglakoni apa. Kok sampai Kanjeng Nabi sanjang ahli swarga. Jangan-jangan nek wong ahli swarga iku top markotop. Diteliti bengi dalu piyambakipun boten tilem ningali apa sing dilakoni, wiritan apa kira-kira tak dingkike. Ternyata mboten. Mantun salat isya ten masjid nemoni tamu niku wau, mantun niku pun nggih kula tak istirahat. Istirahat ternyata para. Lah 3 dina lek bengi salat tinggi ngoten, siam nggih mboten siam, biasa. Sedeng wis 3 dina ditangletaken. Ngapunten. Jenengan enggak ada perlu napa. Lho niki kula badhe sandang jenengan. Kalau winginan niku sak temene Kanjeng Nabi niku sanjang ngeten. Bla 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 dijelasaken. Lah kula sakniki 3 dina dingkik sampean kepingin kelakuane sampean niku napa. Ternyata lek dirose kula cek sayan kelakuan kula, kadang wiritan kula, kadang salat sunah kula, lah sampean ngoten biasa. Lah niki sing badhe kula tangletaken. Ada rahasia apa dari panjenengan? Mungkin panjenengan pasti melakukan sesuatu. Nggih keranten sampean wis 3 dina ten mriki. Cara beras pun kathah pun sing ditedha sampean. Nggih, akhirnya nggih kula sampaiaken. Kula niki mboten gadah kelakuan napa-napa, Gus. Nggih. Mboten gadah kelakuan napa. Mboten nek sampean niki mesti duwe amalia. Duwe wiritan. Mboten gadah wiritan. Lah napa? Sing kula jagaaken niku ngeten. Kula niku lek badhe tilem niku. Mundhut wudu, terus sholat sunnah 2 rakaat biasa-biasa man, terus ndonga dumateng Gusti Allah. Lah dongae napa? Dongae ngeten. Ya Allah, menawi kula nggada dosa dumateng tiyang lintu, dalu niki menawi wonten tiyang nggada dosa ten kula, dalu niki kula sepura kabeh. Sing cilik, sing gede, saya tidak tidur kecuali sudah memaafkan dosa-dosa orang yang menyalahi kula. Lah kula nggih ngoten. Yang kedua, saya tidak akan tidur kecuali njaluk sepura nang wong sing wis kula nyala dumateng tiyang niku. Terus mboten mlebet griyane kecuali dipadosi wong sing dirasani wong sepurane aku kok duwe perasaan gak penak nang sampean sepurane baru wangsul ten griya. Lah ten griya piyambakipun donga, ya Allah, sinten mawon sing gak ada dosa ten kula disalahi sinten mawon, dalu niki kula sepura. Kinten-kinten amalan ngeten gampang napa gampang, Bu? Wong gak sedekah ya angel. Gak ngetokno duit miliaran ya angel. Napa masalahe? Atine bersih. Sakhawatun nufus. Al-karam, dermawan, atine bersih. Tidak punya dendam. Maka itulah yang kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, aku diangkat derajatku sing kaya ngene iki. Untuk krana salatku, tapi krana aku duwe ati sing bersih. Sedidik dosane dumateng Gusti Allah. Wa hiya asasu jami'il maqamat. Wa hiya utawi tobat para rawuh. Asasu iku pondasi. Jami'il maqamat sekabehane pira-pira pangkat. Pangkat apapun sing miturut sampean niku istimewa, berawal dari orang itu njaluk sepurane nang Gusti Allah niku get. Istighfar niku mboten putus.
Tobaté dumateng Gusti Allah niku mboten pernah berhenti. Diangkat derajate kali Gusti Allah. Lah wong wis gak duwe salah nang Gusti Allah. Tadi para ulama, para wali-waline Gusti Allah, para wali, sanes para ulama, para wali-waline Gusti Allah niku diangkat derajatnya karena tidak adanya dosa. Hati ini tenang, pikirannya bebas. Wallahu yuhibbut tawabin, utawi Gusti Allah yuhibbu niku ridho demen at-tawabina ing wong-wong kang padha ahli tobat. Lah ridhone Gusti Allah niku para rawuh ternyata dekat dengan orang-orang yang ahli tobat. Gelem jaluk sepuro, gelem tobat nang Gusti Allah. Nah, intine tiyang tobat niku kan setitik dosa. Sekedhik dosane. Lah kula jenengan nggih ngoten para rawuh. Kepingin punya makom, kepingin kita punya derajat yang istimewa di sisi Allah. Salatnya biasa mawon, tapi dosane mawon digempur habis-habisan sampai kita tidak memiliki dosa atau dosa itu sangat terminimalisir. Kalau kita berbicara masalah sedikitnya dosa niku, kita ingat kepada apa yang disampaikan oleh Al-Imam Ali bin Abi Thalib, putra menantunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh mekaten. Rohatul jismi fi qillatit ta'am. Rohah entengi al jismi rogo. Jasad kita ini bisa ringan fi qillatit ta'am, di dalam sedikitnya makanan. Kalau jenengan niku lek mangan tambah oke, kira-kira ibadah tambah enteng napa tambah abot? Tambah abot. Badan jasad diiseni tedan, bukan semakin giat, tapi justru kita semakin berat di dalam ibadah. Rohatul jismi fi qillatit ta'am. Ingin punya jasad, ingin punya raga sing enteng, boten kata-kata daharani. Sak cukup-cukup mawon. Niki sing pertama. Sing nomor kali, warohatun nafsi fi qillatil atham. Tenangnya jiwa itu ketika sudah sedikit dosanya. Sampai duwe penampilan tenang, ora gerusa-gerusu, enteng, bijaksana. Iku sebabnya apa? Dosane titik. Tiyang lek dosane titik, nawwarallahu qalbahu. Gusti Allah akan mengirimkan nur di dalam hatinya. Pandangannya bersih. Lebih pandangannya bersih, apa yang diucapkan mesti bersih. Lek wonten tiyang pikirane rusuh, ucapane rusuh, nggih. Mripate niku nggih sing ditingali barang rusuh, berarti atine niku pun rusuh. Rohatun nafsi fi qillatil atham. Kepingin memiliki jiwa yang tenang, kepingin memiliki kehidupan yang tentram, bukan banyaknya uang bro, tapi persedikitlah di dalam dosa. Dosae sampean ku cilikno, tenang-tenang uripe sampean. Uduk dunyane sing digedhekno, dosane dicilikno.
Pun dalan iki saged dicoba. Semakin kita sedikit dosa, semakin tenang hidup kita. Wong dosa niku lek tirose Kanjeng Nabi, al itsmu su'mun, nyerimpeti. Dosa niku nyerimpeti. Napa nyerimpeti niku? Nggih membuat langkah kita tidak banyak bergerak. Untuk melakukan kebaikan kadang-kadang keserimpet karo dosane dhewe. Imam Iyad Fudail bin Iyad kan nanti sampun sanjang ketika idza tarakta ala qiyamil lail wa saumin nahar, ketika sampean sudah tidak bisa melakukan qiyamul lail, biasa iso salat tahajud terus mara mboten saged, biasa iso maca Quran mara telung wulan wis gak iso maca Quran, biasa iso sedekah iki wis petang wulan sedekah kangelan, biasa zikir niku saged sholawatan satu hari bisa 1000 niku wis gak iso. Lho lek wis kaya ngono kula kalian sampean patut curiga, ada apa ini? Poso ora iso, ngelakoni apik kerepotan, ada apa-apa? Maka dijawab oleh Imam Fudail bin Iyad mengatakan, fa'lam annaka mukabbalun kabbalat kahuti'atuka. Sampean itu nggak bisa ngelakoni keapian karena sampean keserimpet dosane dhewe. Berarti lek kula kalian sampean biasa iso hatam Quran saulan sepisan terus ora iso hatam, apa yang harus kita lakukan pertama kali? Tobat nang Gusti Allah, istighfar nang Gusti Allah, nangis dumateng Gusti Allah, kula dibalekno maneh. Ngeten-ngeten iki para rawuh jenengan saged menghidupkan waktu di antara isya ngeten iki. Iki lek mboten karunia saking Gusti Allah mboten saged. Terus kapan-kapan jenengan kate mengikuti majelis taklim mboten gak ada wekdal, sibuk. Napa sing perlu ditelaah? Apa yang harus kita koreksi? Dosa. Iki ana dosa sing ganjel. Tobat nang Gusti Allah. Rohatul nafsi fi qillatil atam. Tenangnya jiwa, tentramnya hati ketika kita sudah sedikitnya dosa. Sing nomor 3, warohatul qalbi fi qillatil ihtimam. Warohatul qalbi fi qillatil ihtimam. Tenangnya hati itu sedikitnya mempedulikan kondisi duniawi. Ojo kakean mikir dunya. Dunya semakin dipikir semakin ruwet. Pasrahno mawon dumateng Gusti Allah. Sampeyan masih dikai umur 200 tahun tetep ora iso mikirno dunya. Dunya ora usah dipikir, wis ana sing mikirno dhewe. Sampeyan karek nglakoni ing pandume Gusti Allah. Selesai. Aku engko ya apa? Tahun 2025 engko ya apa? Lek saiki kaya ngene. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mantun, Bang. Ndelok apa mikirno barang sing gurung mesti nggarai bingung. Warahatul lisan fi qillatil kalam. Kepingin lisannya tenang, pingin istirahatno mulut kita, lisan kita, gampang. Ojo kakean ngomong, ojo dadi komentator. Sembarang ono masalah dikomeni, ono masalah dikomeni, masalah komen, kesel dhewe. Sing dikomeni barang-barang sing diperlokno mawon. Sing gak patek diperlokno ora usah dikomen. Anggur digawe wiritan.
Qala Allah Ta'ala innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Dawuhe Gusti Allah, innallaha satuhune Gusti Allah yuhibbu iku demen at-tawwabina ing wong-wong kang njaluk sepuro, at-tawwabin gampang njaluk sepuro, gampang tobat. Wa yuhibbul mutatahhirin lan demen sapa Gusti Allah al mutatahhirin ing wong-wong kang anyuciake awake dhewe. Dados Gusti Allah niku remen menawi wonten tiyang ahli tobat. Gusti Allah niku remen menawi ningali tiyang niku selalu melakukan hal-hal yang baik, yang suci, gak nggawa najis. Pakaiane suci, atine suci, pikirane suci, tingkah lakune bersih, kelakuane bersih, diremeni kali Gusti Allah. Wa innallaha huwa yaqbalu taubata an ibadihi lan setune Allah wa iku utawi Allah yaqbalu iku nerima sapa Allah at-taubata ing tobat an ibadihi saking kawula-kawulane Allah. Wa ya'fu anisayyi'at lan nyepura sapa Allah anisayyi'at saking pira-pira kelakuan dosa, kelakuan Allah. Asalkan kula jenengan niku para rawuh, asalkan kita itu benar-benar bertaubat, benar-benar njaluk sepuro, dosa model kados napa mawon mesti disepuro karo Gusti Allah. Punten model kaya napa mawon. Cuma para rawuh, tobat niku wonten syarate. Gak syukur-syukur tobat lombok. Ngertos tobat lombok, tiang nyambel lomboke. Nah saat ini kan wonten model napa tingkatnya, level winter berarti level 10 berarti ku lomboke 10. Ngerti apa? Sampeyan tak kandhani sampeyan iku kolonial, kalau milenial. Level 10 berarti pedesen niku 10. Level 39 berarti 39. Lho lek wis mantun nedha level 40 niku ngoweh-ngoweh, Pak. Innalillah, billahi aku tobat, billahi aku tobat. Billahi balak-balik. Sedeng wis ben-ben maneh ana dulure mangan rujak kembecer candeng Madura. Pingin mana niki namine tobat lombok. Wis gak apa-apa winginane ora apa-apa, nyoba siji lah nika. Niki tobat lombok. Lek tobat lombok gak diterima mbek Gusti Allah. Makanya unsur tobat niku wonten tahapannya. Lah lek wis disepuro dosane karo Gusti Allah, ya napa? Wattaibu minadzambi kaman la dzambalahu. Utawi wong kang bertobat minadzambi saking dosa kaman iku kaya wong la dzamba ora dzamba anduani dosa lahu kaduwe wong. Ketika kita sudah bertobat sesuai dengan syarat dan ketentuan tobat, maka dosa yang seperti apapun digosok Gusti Allah. Pun dalah dosa musyrik niku lak pun gede dalah, nyembah berhala lak pun gede-gedene dosa, gelem tobat disepur napa meneh sing lindu-lindune. Cuma syaratnya, kapan syaratnya itu akan kita bahas insyaallah pada pengajian yang akan datang. Kita bahas syarat-syarat tobat nasuha, tobat yang diterima oleh Allah. Mudah-mudahan kula jenengan diparing panjang umur, sehat wal afiah, dumugi hajat, dijauhkan dari penyakit corona, dijauhkan dari penyakit virus-virus yang mematikan, dan berkah daripada majelis taklim iki kula jenengan diparingi sehat lahir batin fiddin wa dunya wal akhirah. Amin. Ala hadiniyah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.